jakonjak kon dhewe so nek iki jalan bareng piye dolan ning ndi sing ade padem bosan rene aku krungu songgon apik pemandangane songgo aku durung taun ning kono ning songgo enek gunung karo alas cocog reregeti <tuh> naik putusia bisi ojo musmanat tenang wae dolane santai ora perlu cepet-cepet <tuh> sing kompak lan tetep hati ati aku bawa banyu lan cemilan Aku golek B3K sapa ngerti eksis kesel. Kameraku wis siap kanggo kenangan. Ayo aja nanti onok sing ketinggalan. Kita wiwit perjalanan iki kanthi ngunjungi Bukit Songgong. Sawijining panggonan sing apik banget lan sejarah sing sugih. buddal bareng jam songo lan tekoning kono jam songa luwih rongpuluh menit, laku kita ditempuh udakara ka rong puluh menit. Senajan balani munggah mudho lan kita kabeh nganti kepengin gumon, nangin kita kabeh isih kepingin nerusake mlaku, nganti tekan panggon ini ya iku bukit sogong. tekan pungkasan kita wis tekan bukit songgong senajan kita tahu kepengen nyerah ing tengah dalan nanging kita berusaha kanggo bisa ngerti tegese kebersamaan Masa wah apik tenan bojoke kabeh capek mau langsung niki ngene gawe aku luwih ngerti arti kebersamaan. Iya, alam dhewe-dhewe wis beda. Sanggen pajan panggonan sing tenang. Sanggo perjalanan niki aku sinau kekompakan iku penting. Lan kudu saling sabar. Uga kudu ngajeni alam. Ayo kidang Bali, gua salah kewengen. Pengalaman iki ora bakal lali.

મારા <laughs> <laughs>